pranta yen ngandika magawe pranta Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Batur jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena mila dune dumawahing tawang-tawang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mengatakan inggih kok malang kerik lali inggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to iso yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesake sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi ming cilik kaya susu emprit ning mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darmakusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku Tampanana kula pundhas ora sak kula pundi ora usah dibasak nggih kula pundi enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugelo anu sinuwun iya Bagong pangestuku Tampanana nun nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bukti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang sekeca wah sapa iki Gus Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku Bagong Badararja sapraptamu ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den ya Bagong pangestu Tampanana nun inggih yen iketmu sesat sesuk ning nggon aku oh nggih mesti padha karo aku ukuran sirahmu oh nggih sampean gedhe dhuwur kaya ngaten sirahe mesti gedhe
Dilahe mesti gedhe. Mbangane gulune. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Ponokawan Bagong Padharjo sapratamu. Pangastripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nggih. Bagong Padharjo. Bagong Padharjo. Nggih wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampan ana. Iya. Pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih. Prayogakna. Nun nggih. Sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawaosake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih cangkeme kekamban. Wah, cipa. Munake lanang kok cangkeme kekamban prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih. Engko ndak dukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Ponokawan Bagong. Nun ana wigati apa Ponokawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken disotke karo sapa dikongkoni lho diutus kula niku diutus kalih Bapak Semar sadèrèngipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katur Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki ngentek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petra. Niki Petra kalih Gareng mboten kanggo niki sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petra, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki nirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo.
wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek gek sadurita mel. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane yo ki apa? Jebulna. Niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngaten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki ming papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Iye Bagong. Kowe tak kongkon suwane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu, bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Monggo Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten presa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup menderita. Iya Bagong nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusunan nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek arepmu niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis prabeya. Jamrut Hergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta ketiga. Isih tenang, durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene.
Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih Payung Motha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Nggih. Piye Dimas Gandeng Pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun ngakang ora bisa nengahi mung Siadi apa dene kadangku 5 cacahe ingkang dak suwun penemuning Siadi. Wenehno Semar kuwi gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Labuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae ta ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa? Bagong. Wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3 tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun Pura Kencana menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kabeh tango kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun Pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kyai Semar
yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembari dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Yayi Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Yayi Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Penanganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak para welang payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampean le ngitung saka ngendi? Hah? Sampean le ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampean. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebeda atine Bagong, ayo ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute do jotosang. Terus yang dintoki apa kula tak takon. Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Iki ya ngapa iki ngrusuhi. Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep tumindak elek karo Sinuwun Prabu Darmakusuma lan sapandawane niku ategesan ateges. Ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe.
ning ana sing ngalang-alangi. Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa, mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Kene sampean ora wani kok ngelele wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelele. Ngelele wae. Wong ngono ora ngelele. Kowe nguneke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelele iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhe. Bedhene ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nih, babe ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa, mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane men kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke, sami karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mung adu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wangsulan. Aja meneng wae. Mangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngoten. Gamun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula mben ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki. Siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki. Dimas sing sabar. Kanjengipun. Kula Prabu menika sembahan kula. Nek Kula Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajat ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kanjengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten. Kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ra iso. Yen karo nantang Kula Prabu, mungsuhe dudu Kula Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan.
Ora masalah. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Gara-gara kudu rampun guyu. Niki lelucon kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kate? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah? Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis ora usah kuwatir, senjake mesti tak tokke njaba. Kowe ora usah kuwatir. Ayo nang ayo, tatutke ora bakal wedi karo kowe balat. Tintrim madaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki ora Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoleng mangke kaya ana kaelaning jagat. Mengker ki ora Bagong. Mijil saking pagedhongan pusaka nenggih tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada tut wuntat tindake ki ora Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak para welang payung Tungganaga tut wuntat tindake ora Bagong. Mijil saking kancing Glunging Nata Ndrawati nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nok nistaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi.